Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadrati sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baiti ajma'in. Ila hadrati abaihi wa ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wal awliya wa syuhada wa sholihin wa sahabat wa tabi'in wal a'immatul mujtahidin wal qurra'i wal muhannithin wal ulama'il mursyidin wal ulama'il musannifin wal muflisin wa jami'i sadatina al alamin wa jami'ina lidar wa jami'i syufiyatul muhaffiqin wal dzikrin sumila hadratu jami'il malaikatul muqarrabin wal malaikatul hamalatul aras wal malaikat fi hadhil qaryah wal malaikat qasimani salam sumila hadrati sultanil awliya syahidul qadir jilani al-hasanin wa imidil arba'ah wa imam abil hamid Muhammad al-Ghazali wa syekh Abi Zadra Yahya bin Syarudin Anna wa syafi'in wa syekh bin Isa bin Yazid al-Bastani wal awliya'i awliya'illahi ta'ala minal masyidil maghrib wa syekh sabit al-jadi wal awliya fi hadil madinah di Sukarjo wa hawlaha wal awliya fi hadil qaryah kerakilan ketunggina wa hawlaha sumila hadratil habib Abdul bin Abu Bakar Adatus al-Akbar wa la dibasmi juriyatin wala habib Abdul bin Ali al-Haddad wa usuli wa fur'i wala habib Ali bin Muhammad bin Qasim al-Khasi wa la dibasmi juriyatin wala habib Abu Bakar bin Muhammad Asqaf wa la dibasmi juriyatin wala habib Hasan bin Husain alaihi al-azwaj wa dzurriyyah Husain bin Zain bin Hasan bin Sunnah wala habib Ali bin Hasan bin Sunnah wa habib Sayyidah binti Hasan bin Sulaiman wa Harban Lu'lu bin Ahmad al-Idris wa usulihim wa furmatalan bin sami'inaihim sumina khadrati jami'a sadidatina wa mu'allimina wa syaikhina wa masyayikhina wa murabbi ruhina wa sanasajidul khairul maki wa ikhalin wa sasin al-badawi wa ladu wa sujudul wa sahatul maki wa sayyidul wa sahasul wa sahabat baik wa sahabat yasin wa sahabat sani wa sahabat malik wa sahabat kami wa sahabat wa imam Ahfaz wa usulihim wa furmatalan min sami'inaihim sumila qad syafa mu'akum wa sasuru juga semua hasil semua isun wa usulihim wa furmatalan qad syafa mungkin masalah khair mungkin sama Muhammad sallallahu alaihi wasallam sama qada wa silsilatin sumila qad syafa Abi Bustami wa Sa'abid Niyati wa Sa'nawawi al-Bantani wa Sa'saluddin wa Sa'umasad Qajati wa Sa'abul Aziz Marfu wa Sa'imam Zubir wa usulihim wa furmatalan min sami'inaihim sumila khadir syaikh wa khadir bagian wasasil asr wa sa'buha asbuha wa khadir zul Yahya wa sa'asul arifin wa sa'asul wa sa'asul suri wa jami'i al-mu'asir jami'ah al-hadul ulama wa usulihim wa kulli madalami wa sabi'inaihim sumila khadir adaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa akhwatina wa ikhwanina wa azwajina wa awladina ومشايخنا وتلاميذنا وتلاميذتنا وإخواننا وأصحابنا وجيراننا وجميع أهل قريتنا ومن حضرة جميع القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغاربها وبرها ثم إلى روح وجسد وإلى روحهم وجسدهم وإلى روحهم وجميع من حضر في هذه المسجد ومن تعلم في هذه المكان والمدرسة ومن سكن في هذه القرى والمدينة ومن صبر عن القرى والمدينة على ما نوى أسلافنا وأحبابنا وشيوخنا الصالحون أنهم واجعل نياتنا في نياتهم وأعمال في أعمالهم وأخلاقنا في أخلاقهم ومقاصدنا في مقاصدهم وآخر حياتنا مثل آخر حياتهم ويختم لنا بالحسنى وهو راض أن في خير وآفية وأن الله يفتح عن الفتوح العالم ويفكرنا في كل ما يعلمنا التوحيد إلى سبيل وأن الله يشفي مرضانا ومرضى المسلمين وأن الله يجنبنا الفتن والمحن ما ظهر منها وما بدن على ما نوى حبيب علي بن محمد الحسن على من والشيخ أبي سليم بن شرف أنه يشهد على من والشيخ حسن الأنباني ولد وسجده وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب
عليهم ولا الضالين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin amin ya rabbal alamin. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa aqbahu min hadza kullihi. Wa aqbahu lan iku luweh Allah. Wa aqbahu lan iku luweh Allah min hadza tinimbang iki min hadza tinimbang iki an-nadru ilama min hadza tinimbang iki an-nadru ilama yaqi wa yubaddidu al-dhihna kullihi yusakabihani hadza kullihi yusakabihani hadza an-nadru utawi ningali ilama maring barang maring perkara laya juzu kang ora wenang apa an-nadru ningali ilaihi maring ma kal amroti koyo amrot bocah kang bagus kal amroti koyo bocah kang bagus wa ghairihi lan liyane amrot fa innan nadhara mongko temen setuhune ningali ilal amroti maring bocah lanang kang bagus ilal amroti maring bocah kang bagus al hasani kang bagus al hasani ini ilal amroti maring bocah al hasani kang bagus min ghairi hajatin saking tanpa hajat iku haramun haram sawaun iku padha uga kana utawi ana apa an-nadru iku bisyahwatin kelawan syahwat au bi ghairiha utawa tanpa syahwat sawaun iku padha uga amina utawi aman sapa qori al fitnata ing fitnah aulam yakmanha utawa ora aman sapa qori ing fitnah hadza utawi iki haram huwa yuhada iku al-madhabu madhab as-sahihu kang sahih al-mukhtaru kang den pilih indal ulama'i ing dalem ulama waqat nasolan teman-teman mertelaaken ala tahrimihi ing atase harami an-nadru ilal amrot ningali maring amrot sapa al-imam Syafi'i Imam Syafi'i wa man lan wong lan ulama la yuhsa kang ora bisa den itung sapa man minal ulama saking ulama
Lah termasuk perkawis sing kedah dihindari supados kita niku estu anggenipun mulyakaken Al-Qur'an. Terus tiap ingkang maos Al-Qur'an bener-bener kedah mulyakaken dhateng Al-Qur'an. Pramila supados kita niku saged mulyakaken dhateng Al-Qur'an kanthi saestu kedah menghindari dhateng perkawis-perkawis ingkang saged ndadosaken kita niku dadi wong sing ra mulyake Al-Qur'an. Lan uga kita kudu menghindari saking melihat sesuatu yang dapat melupakan hati kita dhateng Gusti Allah. Dhateng mriki, bab niki wonten perkawis sing langkung awon daripada kita niku ningali perkawis sing ndadekne kita lali dhateng Gusti Allah, ndadekne ati ku lali ora iso napa niku maca Quran tapi mboten saged angen-angen dhateng maknanipun Al-Qur'an, lali dhateng Gusti Allah niku an-nadru ila ma la yajuzu an-nadru ilaih. Dadine wonten sing luwih ala daripada kita ningali perkawis sing ndadekne kita lali niku nika ningali dhateng perkawis sing perkawis kala wau haram untuk dilihat. Sing perkawis kala wau gak oleh didelok, maksud gak oleh temtiki haram. Kal amrodi wa ghairihi, contohnya kaya apa? Kaya amrod. Amrod ki apa sih? Amrod niku bahasane wong lanang sing ra blengosen ra jenggoten. Niki biasanya iki kenapa kok dibahasakan amrod niki nggih? Dadi niki khitope wong lanang. Dia sing diomong wong lanang. Lah nek sing diomong wong lanang berarti wong wedok kebalikane niki ngeten. Nek wong lanang ora oleh ndelok amrod ku wong lanang sing ketok ayu, bencong. Wong lanang tapi ketok ayu. Tentu wong lanang ndelok wong lanang sing ketok ayu, iki bahasa Hasan itu mboten bagus tapi ayu. Wong lanang sing ketok ayu bagi wong lanang ku ndelok gak oleh. Ya wonten wong lanang biasanya nek nang pondok-pondok kan ngoten niku. Nang pondok niku nggih, nang pondok niku kan mayoritas lanang kabeh. Sampai orang ono wedok, bahkan sampai pirang-pirang bulan juga torong wedok itu teng pondok. Lah riyen teng pondok kula wonten ene wong lanang kita ayu. Kita ayu. Sampai niku dadi bahasane teng pondok dibulian-bulian. Mungkin asline iku ya saking gantenge iku mau. Saking gantenge mergo ra duwe brengos nanti ku mesti dadi kata ayu. Malah cah lanang ade brengos nanti ku kata tadi. Enggak masalah. Tapi mau itu wonten apa? Lah benten malih, Mbak. Niku malah tambah oleh ngeten nggih. Niki sing bahasa wong lanang. Wong lanang ora oleh ndelok wong lanang sing ayu utawa bencong lah bahasane. Saiki rata-rata nek wong lanang ayu kan bencong. Ten niku. Ora oleh ndelok punika min ghairi hajatin. Ketika tidak ada hajat sama sekali. Hukumnya haram. Mbah ndelok iku dengan syahwat atau tidak syahwat. Ndelok iku mau tidak apa niku aman dari fitnah ataupun ada fitnah. Mesti apa? Ketika melihat itu menimbulkan fitnah ataupun tidak tetap haram. Ndelok wong amrod. Lah nek ndelok itu piye? Ya tambah haram kan ngoten. Wong delok wong lanang sing ayu wae haram, apa meneh wong lanang delok wong wedok ya tambah haram. Wong wedok delok wong lanang ya padha wae tambah haram. Begitu. Dan ini bahasan kenapa dibahasakan amrod ini sik. Kenapa kok ora langsung wong wedok ngoten nggih? Nek wong wedok iku wis cetha. Wong lanang delok wong wedok sing bukan mahrame nih tanpa ada hajat niku haram. Lah ten mriki wis umum lah niku wis diketahui wong lah niki sing dibahas kenapa kok amrod sik mrene amrod niki ora sembarang wong do ngerti. Ya dikira lah padha lanange ndelok gak apa-apa. Padahal itu haram. Jadi wong lanang bencong kok ayu men iki ndelok haram. Ayo punten. Niku sing bencong tok apa pancen wong lanang ayu. Wong lanang ayu, Mbak. Tapi enggak bencong lanang. Mesti kok enggak bencong ngoten lho. Delok. Heeh. Jadi deh. Wong lanang ndok wong lanang. Heeh. Wong lanang enggak bencong tapi ayu. Heeh, meski gak bencong tapi ayu tetep gak oleh.
haram. Itu sama itu perempuan juga gitu. Perempuan juga Wong gitu. itu delok wong itu ayu ta le. Ya ora no, wong wedok delok wong wedok ganteng. Oh iya. Enggak boleh. Nggih, gak boleh. Kan enak sih wong wedok sing tomboy kan ono sih. Wong wedok sing macak tomboy sing ketok ganteng. Akhirnya apa? Sesama perempuan delok wong wedok sing ngono kok ada timbul syahwat, maka haram ataupun tidak timbul syahwat. Sing sekiranya bahasanya itu wajah perempuan itu tidak seperti perempuan tapi seperti laki-laki. Begitu juga eneng wong lanang tapi wajah ra koyo wong lanang lebih condong ke wong wedok ngoten niku. Wonten artis sing kados mekaten wonten sapa niku? Wonten Ani Asanti. Lanang niku asli tapi yo udah itu ayu. Paling ngertos. Ya nonton YouTube. Bukan yang itu. Nonton YouTube dia ditutui ya. Karena Mas Andi kan. Berdua foto. Ditutui. Lah niku gak oleh haram. Ngoten. Lah keharaman melihat amrot teng mriku menurut madhab sing sahih yang dipilih dateng para ulama termasuk golongan Imam Syafi'i. Imam Syafi'i juga mengharamkan. Golongan Imam Syafi'i yaitu ulama-ulama yang menganut madhab Syafi'iyah juga haram. Lah terus dalilnya apa? Wa dalilu utawi dalile haram ningali. Wa dalilu utawi dalile haram ningali iku qauluhu ta'ala dawuh Allah Ta'ala. Ruwendawu kullil mu'minina yaghuddu min absarihim. Kul ngucapa sapa sira Muhammad. Kul ngucapa sapa sira Muhammad lil mukminina maring pira-pira wong mukmin. Lil mukminina maring pira-pira wong mukmin. Ya wudu padha ngremno sapa sira kabeh ya wudu padha ngremno sapa mukminin. Ya wudu padha ngremno sapa mukminin min absarihim saking pira-pira peningale mukminin. Min ansori saking pira-pira peningale mukminin niku An-Nur ayat pinten? 3. Niku mboten ayat 3 ayat 30 ya. 30. Terus ayat An-Nur ayat 3 tak bolehin judul iki gak ono ternyata ayat 30. Sing putih 30 sari. Jadi ternyata niku ayat 3 kok beda ngene. Ya ternyata tak golek-golekin niku ayat 30. Daripun Gusti Allah dawuh dateng Kanjeng Nabi Muhammad, Kanjeng Nabi supados dawuhi dateng tiang-tiang sing sami iman supados keng ngeremaken peningale saking perkawis-perkawis yang haram untuk dilihat. Jadi ini nak tafsiran tentang Jalalain niku yakhudhu min absarihim ay min ma la yakhilu an-nadru ilai. Jadi haram kon ngeremne peninggal dari sesuatu yang haram yang tidak halal untuk dilihat. Lah maksudnya itu termasuk dalil bahwa melihat amrot wong lanang sing ayu niku mboten angsal haram. Begitu juga wong wedok delok wong wedok sing ganteng iku mafhum mukhalafah nek wong lanang ya ora doae kan ngoten. Wali annahu krana ten setune amrot wali annahu lan krana ten setune amrot iku fi maknal mar'ati iku fi maknal mar'ati tetep ing dalem maknane wong wadon. Lah kenapa kok melihat amrot ra oleh mergone amrot iku ya kaya wong wedok. Kaya wedok. Bal rubama kana balik terkadang ana bal rubama kana balik terkadang ana sapa ba'dhum setengah murad murdun dia jamae amrod au kathirun utawa akeh minhum saking murad iku ahsanul luweh bagus luweh ayu deh yen iku ahsanul luweh ayu min kathirin tinimbang wong akeh minat nisa'i saking pira-pira wong wadon bahkan sebagian dari amrot-amrot tersebut bahkan lebih cantik daripada perempuan. Ini apa betul? Kata wong lanang sing luwih ayu daripada wong wedok sing asli. Wong Korea, Pak.
Ngomong Korea ngomong endi ngoten lho. Niku kathah. Teng Indonesia wae kathah Korea ngoten lho. Nek wong lanang iku yo luwih ganteng daripada wong wedok asli. Kami wong lanang ndelok wong lanang sing ketok ayu niku mboten masalah ndelok wong wedok piye yo ora oleh kan ngoten. Niku. Wayata makanalan dadi tetep apa min asbabir ribati saking pira-pira sebabe mamang apa min asbabir ribati saking pira-pira sebabe mamang fihi ing dalem amrot wayatasahalulan dadi gampang wayatasahalulan dadi gampang minturuki syarri saking pira-pira dalane Allah minturuki syarri saking pira-pira dalane Allah fi hakihi ing dalem hake amrot fi hakihi ing dalem hake amrot apa ma perkara layatasahalu kang ora gampang apa ma layatasahalu kang ora gampang apa ma fi hakil mar'ati ing dalem hake wong wadok fi hakil mar'ati ing dalem hake wong wadok fakana mongko ono apa tahrimu ngaromake amrot fakana mongko ono apa tahrimu ngaromake amrot iku aula luweh utama. Lah sakniki teng mriki dipuntes ngeten. Kenapa kok ndelok amrot niku ndadek kok haram hukume? Teng mriku keranten napa? Kadang tiyang niku nak kumpul karo wong padha-padha wong lanang sing ketok iku luwih gampang daripada kumpul karo wedok. Rene wong curiga, ngoten lho. Saya ngalamin. Rene wong curiga. Nek hati-hati wong lanang jalan di brengos lan di kumis iki lho. Nek salah brengos ora udut. Ya. Enggak. Mau Tapi kenapa lu bahaya nih? Wong lanang sing gondrong kan padha wae bahaya nih. Ora dapat ayu wae. Lah temen niku apa? Masalahe ketika wong kumpul karo sepadha wong lanang iku luwih mudah daripada kumpul wedok. Dan akeh wong ra patek curiga, ngoten lho. Tapi nak kumpul karo padha-padha karo wedok liya mesti akeh sing curiga. Makane teng niku napa? Anggene mengharamkan amrot iku lebih utama daripada mengharamkan perempuan. Jadi wong lanang ndelok wong itu ya haram, tapi wong lanang ndelok wong lanang sing ayu itu biasane aula tahrimihi. Luwih utama anggene lek ngarom, kira-kira apa luwih bahaya. Luwih bahaya. Wa aqawilu salafi utawi pira-pira dawuhe ulama salaf. Wa aqawilu salafi utawi pira-pira dawuhe ulama salafi tangfiri ing dalem mlayu akeh watek pitang firi ing dalem mlayu akeh watek minhum saking murad iku aktaru luweh akeh min antuso saling yentoh den itung apa akawil min antuso saling yentoh den itung apa akawil. Nah dawuh-dawuh ulama salaf sing dawuhake napa niku sing dawuhake pilih amrot niku bisa lebih napa niku menggoda lebih diharamke niku dalam ulama salaf wadah banget sampai gak ketong niku waqat samuhum lan temen-temen ngarani saka ulama ing murad waqat samuhum lan temen-temen ngarani saka ulama ing murad al antani ing pira-pira antani iku bau bajing ing pira-pira ambu bajing busuk likaunihim krana temen sedune murad likaunihim krana temen sedune murad iku mustaqzirina den wilang-wilang jember iku mustaqzirina den wilang-wilang jember saran ing dalem secara syarak mergo napa wong wit lanang sing ayu supaya wong lanang sing maca ayu sing bencong lah iku lebih gilani gitu luwih gilani daripada wong itu asli wong itu asli gilani gitu luwih gilani karena apa teng iki bahasane lebih diharamkan daripada ndelok wong wedok luwih diharamkan daripada kumpul karo wong
wedok kumpul karo itu ya haram, sing bukan mahram. Tapi nak kumpul karo wong lanang mareng amrot ilaihi mareng amrot fi halil bai'i ing dalam tingkah dodol, fi halil bai'i ing dalam tingkah dodol wa syira ilan tuku jual beli, fi halil bai'i wa syira ing dalam tingkah jual beli, wal ahdulan ngalap wal ahdulan ngalap wal atau wal ahdilan ngalap wal atau ilan aweh, wat tadbibilan nambani, wat ta'limilan mulang, wat tadbibilan nambani, wat ta'limilan mulang, wa nahwihalan sepadane mengkono be ila akhirihi mimma wadhi'il hajati sanging pira-pira panggonan hajat, mimma wadhi'il hajati sanging pira-pira panggonan hajat iku fajaizun mongko wenang, iku fajaizun mongko wenang li darurati krono darurat, li darurati krono darurat, lakin yaktasiru tetapi ning ringkes, lakin yaktasiru tetapi ning ringkes sapa annadhiru wong kang ningali, sapa annadhiru wong kang ningali ala qadril hajati ing atase kira-kirane kebutuhan, ing atase kira-kirane kebutuhan, walaya dimulan orang langgengaken sapa an-nadhir, walaya dimulan orang langgengaken sapa an-nadhir an-nadhra ing ningali, an-nadhra ing ningali min ghairi daruratin saking tanpa kepepet, min ghairi daruratin saking tanpa kepepet. Sedangkan melihat amrot iki ya perempuan pisan, melihat amrot ataupun laki-laki melihat perempuan ataupun perempuan melihat laki-laki ketika jual beli itu gak pokok. Ketika mengambil sesuatu, memberi, berobat, belajar mengajar itu diperbolehkan, tapi hanya sebatas napa? Sebatas teng mriki ngeten. Dados itu sebatas sesuatu yang boleh dilihat, yaitu wajah. Yaitu yang tidak boleh dilihat hanya wajah tok. Begitu juga perempuan melihat laki-laki. Jadi ini aurat laki-lki itu kan bahasanya nak teng sholat bena surah warubah itu ketika di dalam sholat, bena surah warubah ketika di dalam sholat dan di depan mahram yo dulure yo keluargane oleh, tapi laki-laki di hadapan perempuan lain iku auratnya ya seluruh badan, seluruh badan. Pramila wingi-wingi kok wonten wong lanang do cadaran iku asline ngamal ke ilmu. Aslinya ngamal ke ilmu. Kenapa? Wong lanang di hadapan perempuan lain itu auratnya seluruh badan kecuali wajah. Lah namanya wajah itu nak menurut Imam Syafi'i, dan Imam Syafi'i ini wajah perempuan juga termasuk aurat laki-laki. Jadi nak mau kitab napa niku? Lali. Kitab apa bahasa Inggris ngaji niku? Safinah. Safinatun Najah niku sing napa niku? Sarai sebenarnya Imam Nawawi itu kan semekatan. Jadi ini auratnya laki-laki di hadapan perempuan lain itu ya seluruh badan. Podo koyok perempuan di hadapan laki-laki lain. Pamila kok ini fenomena lanang berdua cadang itu pancen tujuannya ngamal ke ilmu nih, tapi disalahgunakan. Nah, diperbolehkan itu melihat laki-laki boleh melihat perempuan ketika ada hajat itu hanya boleh melihat wajah dan telapak tangan. Begitu juga ini wong lanang arep nglamar wong wedok ya ngono kuwi. Wong lamar niku wong lanang oleh ndelok wajahe karo telapak tangane tok. Ngono kene Mas Alpan tak oleh kabeh mulane fotone tok. Sing Mas Alpan. Ora arep ndelok wedok calone ra oleh tetes dadi. Jangan biyen. Dilala kan saiki nanti dadi sing repot iki. Wa kadalan iku kaya iki an-nadhir, wa kadalan lan iku kaya iki an-nadhir al-muallimu utawi wong kang mulang, al-muallimu utawi wong kang mulang iku al-muallimu utawi wong kang mulang inna mayubahu angin pestine den wenangaken, inna mayubahu angin pestine den wenangaken lahu keduwe muallim, lahu keduwe muallim apa an-nadhru ningali, apa an-nadhru ningali alladzi nadur, alladzi an-nadhru
alladzi annadhu yuhtaju kang den butuhaken apa ilaihi alladzi. Begitu juga seorang guru boleh melihat muridnya ketika mengajar, tapi di luar mengajar aslinya ya ora oleh. Dokter itu boleh melihat apapun, misal dokter lanang boleh melihat dari perempuan apapun yang dibutuhkan, bahkan sesuatu yang rahasia itu dokter boleh melihat. Nah pancen itu harus diobati. Wa yahrumulan haram alaihim ing atase murad, kullihim ya sekabehane murad, fi kullil ahwali ing dalem sekabehane pira-pira tingkah, apa annadlu ningali bisyahwatin kelawan syahwat walayah tasulan ora tertentu apa hada iki yahrumu bil amradi kelawan amrad. Jadi melihat pada amrad itu di semua keadaan itu haram. Walayah tasuhada bil amrad, dan ini juga tidak tertentu bagi amrad tok. Jadi ini wong lanang delok amrad iki gak oleh, wong lanang delok wong wedok ya ora oleh. Bal yahrumu ala kulli mukallafin, balik haram ala kulli mukallafin ing atase saben-saben mukallaf apa annadlu ningali bisyahwatin kelawan syahwat ila kulli ahadin maring saben-saben wong siji, rajulan iku wong lanang, kana ana sapa ahad au imro'atan utawa wong wadon. Jadi ini semuanya diharamkan ketika melihat seseorang, melihat itu dengan disertai syahwat, mbah iku wong lanang utawa wong wedok. Nah, semua wong mukallaf diharamkan melihat dengan syahwat, mbah ndelok wong lanang, mbah ndelok wong wadok. Dengan syahwat itu mbah karo mbakyune dhewe, mbah karo mboke dhewe, nak syahwat tetep haram. Bahkan wonten napa niku teng kitab I'anah napa teng niku ndelok sesuatu kok syahwat niku haram. Sesuatu niku berarti bukan wong asli. Foto kok syahwat haram. Delok wedhus kok syahwat niku haram. Tapi sing haram niku ora ndelok ya, tapi syahwate, ngoten lho. Bahaya niku malah luwih haram niku. Ya terus ngeten, delok sesuatu bagi orang mukallaf melihat sesuatu kok disertai syahwat itu hukumnya haram. Mahroman iku mahram kanat ono, mahram kanat ono sapa almaratu wong wedok au ghairaha utawa liyane mahram. Nah, bahasane niku mukallaf haram melihat wong lanang, berarti nek wong lanang sing delok wong wedok. Nak wong wedok sing delok wong lanang, mbah niku mahram atau bukan mahram. Berarti nek mahram niku ya mbake, adike, bulie, ibuke, mbae. Niku kok ndelok dengan sahabat haram. Illa zaujatu kejaba bojo. Nah, bojo bebas. Ketika melihat bojo kok sahabat malah diganjaran. Ono masa pandang kuwi bojo ini ganjaran, itu melihat kok bojo itu tak sahabat semakin ganjaran. Ya bojone dhewe kaya sesal. Awil mamlukatu utawa amat kang den miliki, ini pun boten sakniki. Jadi bahasa amat niku zaman riyen, sakniki boten wonten. Alati mamlukah yang miliki sapa wong, al istimta'a ing amre seneng, al istimta'a ing amre seneng biha kelawan alati, hatta qala singgon utawa
hatta qala sing dawu sapa ashabuna pira-pira santri kita mesti ashabu Syafi'i yahrumu haram apa an-nadru ningali bisyahwatin kelawan syahwat ila maharimihi maring pira-pira mahrame wong kabintihi kaya anake wong wa ummihi lan ibune wong. Bahkan ulama-ulama sangka kalangan Imam Syafi'i mengharamkan melihat mahrame yo delok anake delok ibuke, tapi lek delok disertai syahwat niku hukume haram. Dan itu berarti bahaya. Wallahu utawi Gusti Allah iku a'lamu dat kang luweh mudaneni. Wa 'alal khadirina lan iku wajib ing atase wong kang nekani. Wa 'alal khadirina lan iku wajib ing atase wong pira-pira wong kang nekani majlisal qiraati ing majlise maca Al-Qur'an, majlisal qiraati ing majlise maca Al-Qur'an. Idza ra'au nalikane ningali sapa hadirin syai'an ing suwiji-wiji min hadil mungkarati saking iki pira-pira perkara kang mungkar al-mazkurati kang den tutur al-madkurati kang wis den tutur nek dhuwur mau au ghairiha utawa liyane madhkurah ayyan hau utawi yen toh nyegah sapa hadirin anhu saking majlis ala hasabil imkani ing atase milang-milang kongane bilyati kelawan tangan liman kedune wong kodaro kang kuwasa sapa man. Ndak sakniki nak kita niku hadir ana ing majelis kenapa niku maca Al-Qur'an utawa maca majlis ilmu kok ketika niki rada abot iki ketika napa niku idza ra'aw syai'an min haril munkarat ketika niku kok iso saling delok-delokan wong lanang iso ndelok wong wedok iso ndelok wong lanang iku kudu kon rubah dengan kekuatan seseorang. Ya nak pancen wong iku pancen duwe kekuasaan kon rubah dengan kekuasaane. Intine ala hasabil imkan bil yadi liman qadara bisa merubah dengan kekuasaan nak pancen wong iku kuwasa. Wa bil lisani lan kelawan lisan liman kedune wong ajaza kang apes sapa man anil yadi saking tangan wa qadarolan kuwasa sapa man alal lisani ing atase lisan. Lah nek pancen ora mampu rubah dengan kekuasaan dengan tangan ya kon ngandani wa ilalan lamun ora kuwasa dengan lisan selfal yungkir mongko becik ingkar sapa man biqalbi kelawan atine man lan nek pancen ora mampu rubah dengan tangan dengan kekuasaan ora iso ngandani ya wis kita sementing ingkar di dalam hati. Lah nek ora ingkar piye? Nek ora ingkar itu bahasa nek masuk mungkin berarti napa? Ketika kita tidak ingkar dengan sesuatu yang mungkar, maka kita melu entuk dosa mesti orang lakoni. Wong utai Gusti Allah iku a'lamu tat kang luweh mudaneni. Faslun utawi iki iku fasol la tajuzu ora nang apa qiraatul Qur'ani maca Al-Qur'an bil ajamiyati kelawan lughat ajam sakniki fasal iki nerake masalah mboten angsal maca Qur'an dengan bahasa selain bahasa Arab. Tidak oleh.
Ya contohnya napa sing bahasa Arab ya kok bahasa Indonesia. Al-Qur'an di-Indonesiakan. Alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji bagi Allah, segala puji kagungane Gusti Allah. Niku gak oleh. Dene wong apa maca Quran gede gak pati iso bahasa Arab aku. Akhirnya Al-Qur'an di Indonesia niku hukumnya gak oleh haram. Bahkan itu untuk ulama yang mengatakan ya, nulis Al-Qur'an dengan lughat sakliyane lughat Arab niku yo dilarang, diharamke. Saking hati-hatine kados mekaten. Dadi nulis Al-Qur'an dengan lughat sakliyane bahasa Arab niku juga oleh. Dadi membaca Al-Qur'an dengan lughat sakliyane Arab niku mboten angsal. Dan menulis Al-Qur'an dengan lughat sakliyane bahasa sakliyane Arab niku mboten angsal. Nah, mriki nek sing bahasan mriki la taju qiraatul Qur'an bil ajamiyah. Ini mriki mawon. Dados napa? Maca Qur'an dengan bahasa dirubah, bukan dari bahasa Al-Qur'an bahasa Arab niku mboten angsal. Berarti napa? Al-Qur'an di Indonesia ke mboten angsal. Sawaon iku padha uga, sawan iku padha asana utawi bisa bagus. Sawaon iku padha uga asana utawi bisa bagus sapa qori, utawi bisa bagus sapa qori al-arabiyata ing lughat Arab, al-arabiyata ing lughat Arab aulam yasinha utawa ora bisa bagus sapa qori ing lughat Arab. Mbok sing maca ki mau iso bahasa Arab ataupun tidak bisa bahasa Arab, nak maca Quran kudu dengan bahasa Arab. Sawaon iku padha uga, sawaon iku padha uga kana utawi ana sapa qori, kana utawi ana sapa qori iku bis sholati tetep ing dalem salat, iku bis sholati tetep ing dalem salat au fi ghairiha utawa ing dalem liyane salat. Boleh maca ketika sholat ataupun pas ora sholat itu tetap haram, tetap mboten angsal. Pramila niku ulama sedene ngeten. Kita niku nak pengen maca terjemahan Al-Qur'an kudu diwaca Al-Qur'an yang dhisik. Jadi misal pengen terjemahane Fatihah, niku Fatihah diwaca dhisik. Baru napa terjemahane diwaca. Lah ketika kok ora diwaca Arabe sik Al-Qur'an sik hilangkan, bisa menghilangkan nopo bahasanya nopo. Ya sedang keramate Al-Qur'an. Jadi Al-Qur'an itu adalah wahyu yang ketika dibaca itu bisa menjadikan hatinya orang yang tidak beriman bisa jadi beriman. Itu Al-Qur'an. Tapi ketika kok lek maca Al-Qur'an niku orang bahasa Arab, maka sing niku wau keramate Al-Qur'an niku ilang. Lah contohnya kok Sayyidina Umar itu beriman ketika nopo mendengar bacaan Al-Qur'an adike krungu tok wis iso iman dateng Gusti Allah. Nah, itulah masuk nopo keramate mukjizat Al-Qur'an. Nah, para ulama niku ndawone kenapa kok tidak boleh membaca Al-Qur'an dengan bahasa ajam? Nah, dikhawatirkan bisa menghilangkan keramate Al-Qur'an, itu nopo bisa meluluhkan hatinya orang yang tidak iman ketika mendengar Al-Qur'an jadi iman. Napa muni bacane apik niku. Lalu Mas apa nak ngaji iki di live ngono lho. Seperti sing ngomong niki wis sentuh atine. Sing nggih. Kalau baca Indonesia itu sama apa? Sing penting bahasa Arab. Sing penting niku dengan bahasa Arab. Ngoten nggih. Mboten napa-napa berarti. Mboten napa-napa. Walaupun tok asline menulis Al-Qur'an dengan bahasa saklian dengan huruf sakliyane Al-Qur'an asli gak oleh. Jadi napa? Al-Qur'an ditulis dengan huruf ajam, huruf Indonesia asli gak oleh. Tapi ya wis pancen zaman sakniki wis piye sing ora gelem belajar. Mungkin wis hukum niku rada-rada kendho. Dan asli tetep ora oleh. Dadi ulama sing napa niku sing bener-bener niku mboten angsal nulis Al-Qur'an dengan bahasa sakliyane bahasa Arab. Wonten ulama sing gak semekaten. Saiki fa ing qara'a mongko lamun maca sapa qari, fa ing qara'a mongko lamun maca sapa qari pihak lawan ajamiyah, pihak lawan ajam bisolati ing dalam salat, bisolati ing dalam salat lam tasihu mongko ora sah,
Apa sholatu sholate qori sakniki nek wong salat maca Quran kok tanpa bahasa salane Arab salate mboten sah. Nek kok napa salat dengan bahasa Indonesia niki mboten angsal napa malih maca Al-Qur'ane. Hada utawi iki la ya juzu hada utawi iki la ta juzu hada utawi iki la ta juzu iku madhabuna madhab kita. Berarti madhab kita itu madhab Imam Syafi'i. Wa madhabu Malik dan madhab Imam Malik. Wa madhabu Malik dan madhab Imam Malik. Wa Ahmad dan Imam Ahmad. Wa Dawud dan Imam Dawud. Wa Abi Bakar bin Al-Mundhir dan Imam Abi Bakar bin Al-Mundhir. Wa qala lan dawuh sapa Abu Hanifah ta Imam Abu Hanifah. Ya juju menang apa dalika mangkono mengono qiraatul Quran bil ajamiyah. Ya juju menang apa dalika mangkono qiraatul Quran bil ajamiyah wa tasihulan sah bihi kelawan ajamiyah apa as-sholatu sholat. Nah, menurut Imam Abu Hanifah oleh membaca Al-Quran dengan lughat sakliyane Arab. Menurut Imam Abu Hanifah boleh. Bahkan wong sing pancen ora iso bahasa Arab ketika sholat boleh dirubah batasi hobi sholat dan sholatnya yo sah. Jadi maca Quran dengan bahasa sakliyane bahasa Arab dengan bahasa ajam ketika sholat niku sholatnya yo sah niku menurut Imam Abu Hanifah. Wa qala lan dawuh sapa Abu Yusuf Imam Abu Yusuf wa Muhammad lan Muhammad ya juzu wenang apa dalik ya juzu wenang apa dalik liman keduwene wong lam yaksin kang ora bagus sapa man al arabiyata ing bahasa Arab wala ya juzu lan ora wenang apa dalik liman keduwene wong yang sunuha kang bagus sapa man ing bahasa Arab. Nah, menurut Imam Abu Yusuf dan Imam Muhammad diperbolehkannya membaca Al-Quran dengan bahasa sakliyane bahasa Arab niku bagi orang sing pancen ora iso bahasa Arab. Tapi bagi orang yang bisa bahasa Arab tidak boleh membaca Al-Quran dengan bahasa ajam. Itu ya ketika sholat nggih seperti iki. Itu nak pancen iso belajar dan mampu belajar dan ada kesempatan belajar niku kudu belajar. Orang kok malas belajar akhirnya maca Qur'ane dengan bahasa Indonesia. Bener asal iki kudu nak pancen ra iso ya kudu tetep belajar dhisik. Faslon wa alam surat Al-Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.